Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bolo, oke. Pemirsa Gus Ana Mustajib Official. Pokoknya pada pagi hari ini saya bikin konten mau tak hapus soalnya ono nganu nih. Yang penting ya live streaming. Pokoknya jos sisok pengajian. Terus nek live streaming bersama Gus Ana Mustajib Yosip durasinya piro guys manut. Pokoknya live bersama Gus Ana Mustajib channel. Yo live ini disponsori oleh Heni Mebel Timur Jembatan Segoroyoso dan Paseban Bantul. Pokoknya nek live karo Gus Tajib Yosip kuwi bayaran. Tol yo sip kuwi ndo guys. Live karo Gus Tajib. Live streaming. Yo live Gus, nggih live. Pokoke nek dadi Gus ki yo penak ngalahke bojone Linda bagus. Tol nek karo bojone Linda ki bagus aku. Soale kene Gus etuk santri kerapyak ya mending. Tol ya hooh. Tol nek live streaming bersama Gus Tajib, Gus Paseban ki ya sip bayaran tol hooh. Ya bayaran Gus, nggih bayaran. Termasuk iki nek live streaming karo Gus Tajib ki ya sip lah. Pokoke nek disponsori oleh Heni Mebel dan Apotek Lia Paseban. Seperti kelingan ning Polos Bantul maksudnya. Pengajian Gus Idam. Pas tinggal desa Imah pengajian ketemu cewek ayu ndepeli. Linggo kene. Atau nanti linggo kene kebak jebune ya. Ya kaya Linda. Sing penting nek Gus ki etoke santri kapyak, nek asidik bakul goreng ketok apal Quran. Mosok kalah ro bakul sego goreng. Gek kene Gus, tor ya sip kuwi. Bayaran. Muga-muga asidik dan sekarat. Amin. Ngono to. Gek Po Linda tok lungsul Gus, mboten kene golek dhewe santri kerapyak minimal. Nek lungsul rondo ndak kira wong tipis. Padahal ya kandel nek Gus ki cocoke rabine sing lulusan pondok sing urung gedhem kok. Nek Linda ping 3 le bayen. Tadi ya sip kuwi nek dadi Gus. Kok Linda ping 3 lebayan Gus. Ya ngerti dhewe to tik keloni asidik terus mbayi. Pertama meteng nom, kedua meteng nom, ketiga meteng tuwa. Mosok Gus etok tilake ya ora mungkin. Kene iki patote ya golek santri sing ngapal Quran sing ya mendingan nek Gus ki calone iki ya sing enom, sing tilake asidik ngono ya. Asidik pun di Gus. Turukan walah asidik kok. Terus ya nek dadi Gus ki ya penak. Bayarane sip apa meneh kelingane nggone Pak Untung. Apa Gus? Live. Terus ya sip kuwi bayaran. Apa meneh lasang eling-eling Linda. Linda ki kan wis dadi bojone asidik. Mosok aku ndemeni Linda ya ora mungkin. Kene calone santri kerapyak akeh sih. Kan kancaku Gus
Gus suka beda ro asidik bakul sego goreng bakul mie goreng maksudnya dik mine isih ora isih tesih Gus Jokono tidal goblok aja ndak viral terus masuke iki nek itu aku itu santri kerap ya wajar ngedeke majelis selawat beda lo asidik nek asidik iki ya mangku pura ngelsi ning bojone hafal Quran berarti diamuk Linda berarti kok Gus Tajib tahu nek ti asidik diamuk Linda ya tahu anggere njaluk nganu njaluk pelasmanan nggih gah bojone tor ya nek live streaming ya si kuwi bab ngomong ke seperti iki itu santri krapya to ijab tak live streaming yo ijab karo live streaming ki ya si kuwi di live ke engko bojone apal Quran yo mending calonku lah yang penting mosok tiba-tiba bojoku nom bojone asidik mosok itu tilake asidik kan lah mungkin nek Gus ki ya cocoke itu sing perawan ya santri kerapya lah nek jare di kaine apa ngungsul bojone asidik mboten Pak Kiai mboten pun de anak 3 lha pun Pak Kiai ha empon 3 rapi ro asidik toro nek live streaming ki ya sip kuwi bayarane oke termasuk live karo Gus Tajib di sponsori oleh pas pengajian kain lho guys Gus Idam ya lah sangeling-eling Mbak Yuni Ablol dokter gigi terus nek live streaming ki nek pengajian Gus Idam pertama ya pertama ning gone Mak Esa Ima ngopo Gus mangkate jam piro wae jam 3 tekan kono repot Gus ayo dilalae kene arep boleh ngarep wis kebak wong waduh mburi ya dilalae tari cah wedok kon linggo kene kebak linggo Mas arep endi linggo kene kebak jebule cewek ayu ndek nempleke guys 6 jam kuwi tor ya kuwi iki Gus Idam rong teko kene nempleke kuwi arep wis madhep kuwi dadine jam 7 nempleke jam 8 nempleke jam 9 nempleke jam 10 nempleke jam 11 nempleke ayo pindah jam guys tor ya sip kuwi nek dadi Gus iki penak bangane ngeling-eling Mbak Yuni Ablol tor nek live karo Gus Tajib ya sip kuwi lho guys ti sponsori oleh kuwi pas ning gone Pak Dalwari ya nemplake sing wingi kuwi golek templekan apa Gus jejer wong wedok-wedok ning udah bojone wong udah pelawan kan ini mosok kok asidik ngelsi alah tapi ya
nek dadi Gus ki ya penak iso ngomongke asidik. Yo nek asidik ngels iki nek Gus Tajib ki ya biasalah kancane Gus-Gus gedhe. Anu pas ning pacaran biyen kae durung kajikan dikon pindah ro wong wedok-wedok. Soale yo ngerti dhewe wong kak daton. Yo biasa nek Gus Paseban ki arep calone etok santri kerapya atau ngedeke majelisan ning Paseban. Tol yang gede gas pas ning gone Pak Untung udan deres nek tembunge Gus Miftah to etoke rondo biyen etok Yaya. Yaya sapa Gus? Mbak Yune Ablol. Wis mantan rasane eling-eling. Sing penting ya etok santri kerapiaan nyeni. Tor ning Paseban ki ta nebaki pas udan deres kae mangkate kokene jam 1. Jam 1 aman, jam 2 aman, jam 3 aman, jam pira ya? Jam 4 aman, jam 5 aman, jam 6 udan deres. Ning kae wong lanang-lanang kae pas ning Paseban kae. Tor nek ning stadion pacar yo aku awake wong wedok-wedok. Habib Syah kae lho. Sone Davina Audio nek kae. Tol live ngene iki ya bayaran. Live karo Gus Tajib. Live Gus nggih. Kalau nek live hari ini kan ya sip kok penontonnya akeh pokoke sip kuwi. Live karo Gus Tajib. Streaming ini kelingan Mbak Yune Abrol Yaya. Ya lah sate eleng-eleng sing penting etok santri kerapyak wae. Nek Gus ki ya mosok arep nempel ngungsul Linda kan ra mungkin. Gus ki ya wangune golek dhewe. Tor nek dadi Gus ki ya si kuwi bayaran. Iso ngedike majelisan syutinge selawatan ning Paseban. Gus kok syutinge ning Paseban, video klipe ya ning kono. Kan aku arep tuku omah ning kono. Paseban Bantul. Pokoke nek nge-live ki ya sip kuwi. Bayaran tor ya masuk lah. Termasuke kelingan ning gone Pak Haji Delwari kelingan. Ya sisuk Azahir ning Pucung. Japitu. Pokoke live terus. Oke guys. Yo nek live ki yo bagus wong etok santri kerapyak. Ning ijabe yo tak live streaming ijabku. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.